Wis, pokoke alon-alon sing penting kono duwe. Yo. Ini iki lho. Napa? Tuh apa? Sapa? Iki rek ana vitamin C iki rek. Cak Ros. Nggih. Cak Ros. Dalem. Aku suwe gak pedok mean no. Iya ta? Napa teko ndi sampean Dik? Aku lho teko warungku yo. Apa ana masalah apa? Jaluk tolong pean. Njaluk tolong apa? Pean jare duwe robot. Hah? Jare duwe robot. Robot ya apa sih kan niku? Itu robot. Remote. Remote. Reco. Reco. Reco tiban. Aku nemu nduk kebon. Gak nemu nduk Laguna ta? Laguna lak pedes nang kono lan. Duduk ragu kok Laguna rek nang kebon. Nduk kebon. Ana reco, iya tak temokno. Lah ya endi? Lho, lah iki. Duh iya ta? Iki reco. Tak kira nang mang bedes. Ya apa kok bedes koyo ngene mosok ngene iki bedes ngene iki reco. Nek kon duwe karep apa-apa, kepengin duwe kajat apa, kon sampe nang Bareco iki. Lah makane iku. Aku nyaluk tolong pean iku. Aja get-get. Engko yo nine ilang. Aja get-get. Iya, Mbak iki reco watu, tapi nek kon njempuk aja get-get, engko ilang yo nine. Iku lho. Apa? Aku lan duwe warung lho. Kon duwe warung terus? Loro sijine sing utama nduk Klobuk. Situk nduk Klobuk. Sing loro cabangku nduk Tunggorono. Klobuk iki koyo tau krungu, koyo tau krungu alas-alas ngono Ya bahasaku. iku tempate pengajian Islami. Oh. Sampeyan iki nduk kono duwe warung situk. Sing situke nang Tunggorono. Tunggorono. Karepe sampeyan kajate apa? Lho kan sepi lho Cak lho. Berarti mbok kara-kara apa me arek-arek mamel mbok ya apa aku garo ya. sampeyan dodol apa? Apem anget. Apem? Iya pen gak niliki ta. Hah? Pen gak niliki. Pesen loro apa? Kurang lek loro. Sari karep sampeyan cek laris. Nggih. Gak salah. Bener sampeyan nang kene iki pisan. Ya iki solusi sampeyan iki. Iki kodame apa sih? Hah? Kodame. Lho, kodame kok beluk dem-dem iki. Kok kaya siban Lho, lho. modele ngono. Anjene reco gak lanang gak wedok. Gak iso dibedakno. Ngono lho. Tapi kok kaya iku. Apa? Pasienku jenenge Darmanto. Darmanto. Aduh. Nengo. Temenan iki ta? Iki dudu Darmanto iki reco watu. Lho lah iya temenan iki ta. Temenan gak percaya. Mbak si cublesen napa iki gak iso obah. Reco arek. Ih, lho tapi jare gak lanang gak wedok kok ana ventile. Sing endi? Iki. Iku dudu ventil iku turane. Petone ser. Pesi iku. Siapa, Cak? Lho apa? Nek kon kepengin ngajak apa ya ngomong nang Mbak Reco. Temenan ta? Lho, temenan. Buktine wis akeh lho. Lho, ya. Apik to? Asline aku ku. Apa? Ya wis wis. Wis ah, siapa? Kajatmu apa? Ndang sampekno. Piye yo? Ya ngomong Mbak Reco, kula kepingin warung kula laris ngono. Aja ngadep rene rada rene lho. Ah, iso. Ngono. Wis ngomong. Ya temenan ta? Ya ampun iya. Lah kok udele medeni? Kon iki kepengin kajat nyalesno warung apa mriksa Reco kon iki? Kowe ndak njaluk Nyai Danyang kaki Danyang Wak Reco Mbah Reco sing kula percaya kula kepengin warung kula laris apa arek-arek cak akeh sing tuku ngono lho. Apa mang Klobuk? Nang ngono lho. Klobuk. Ya. Barito. Di. Ma. Iki lho. Endokku diprekes. Neng kon iki Reco. Meneng matamu senep goblok. Apa-apa gak seneng Aku tak prekes. Arek iki ganas. Arek iki gak apa-apa sing penting oleh dhuwit meneng ae. senep. Engko tak balsem nek senep. Aduh. Kok dijungkek. Lah ketara kon meneng. Apa? Apa? Gak wedok kono ndoke.
Iku gara-gara mari disiram banyu wong, akhirnya cokul. Maune gak ono. Kena gara-gara kena banyu, pokok kena banyu cokul deh. Cokul e. Iya. Hah? Lho iya anak loro e. Sing ngitno ndokmu sing ngitno. Aku wis temen. Iya, nang ngomong. Dicongkrak. Cak, ati iki. Barco ngono. Ngomong. Barejo. Iki sing ngambung iki. Omah tamu ngono. Aku iki wis kusut jane tak bale aku iki. Iya, kon mbasi kusuk-kusuk mbasi recone mbak usek-usek kenceng kono. Iya reaktif iku engko. Apa rek? Sik ta. Cangkol wis mari aku njaluk selfie ya. Apa? Njaluk selfie. Gak Ah, apa-apa. apa seleb? Selfie foto. Oh, foto. Iya, gak apa-apa. Ojo dibuka. Bagian iku ojo dibuka. Kayak sing biasa. Ya cantik kita aku suka ya. Ya. Aja nakal-nakal kok. Ya. Barejo. Apa? Apa? Aku dinodai. Ya apa iki Cak? Aku nang balik Cak. Aku nang kene ku. Mbak. Barejo. Mbak, kula nyuwun niku ben warung kula laris nggih. Oke. Nggih. Oke. Nggih. Temen yo. Temen Cak iki. Ya, ngomong nggih Barco, kula nyuwun warung kula laris. Nggih Barejo, kula nyuwun warung kula laris. Laris kersane Barco. Laris kersane Barejo. Lu geletak sebul. Iya, gak apa-apa. Engko pasti kabul kajan. Iya wis ya. Cek aku selfie sik. Gak sampai meneh iki kok kon mulai. Wis laris warungmu. Iya, Apemu ditebas wong. Lah yo ndower Cak. Lha gak apa-apa, sementing rak laris ya. Rek selfie yo. Pen fotono lho. Pen Cari selfie, nek selfie ku foto dhewe ku Yep. selfie. Pen fotono. Berarti selfie. Selfie. Foto. Api ya, Bu. Ayo gaya kon. Sing apik gaya ya. Nah, yo ngono. Ngono. Apane? Blok iku ojo. Goro dilarisi dicokoti iki dhisik. Nyokot iku pertondo sampean kabul. Dikajari yo, dikabulno mbek Barco. Iya. Ah dikabul pengen sekolah ya grepe sawakku. Ayo. Gaya. Iya, Cak. Kayak dogi ngono lho. Kon niku kate selfie apa kate jatil kon niku? Kok iso kate pencolotan? Bengong wis ngene wis. Nah, ngono sing apik. Pen lho kono. Ada menisor. Hei. Pen lho gua. Kurang. Oke. Bapake Saiful kelungguhan. Hei. Bapak. Aku singa. Nengmo. Ya aku singa. Empetan. Nang kaget, Kak. Pen kurang menisor. Lah kurang. Kamerae. Kok ngono sih? Sing tak foto pisan. Tuh, kan kesum ngene reca. Apik. Kanalku kan jokono to lho. Sono. Wes ya, terima kasih. Sampe kate nandi? Mau balik. Lho, nek sampean langsung balik gak kabul. Oh iya. Lho, ya apa ojo lali nek kreduse diiseni. Peduse ditaleni kualik.
Tambah akeh tambah laris. Oh iki lampu lah picak. Ayo bacaan jenenge siapa? Nan. Aduh hilang temen tadi gawe aku ki kok. Wes ya. Ya ya. Suwun ya Cak ya. Ya ya. Mari Cak, mugi-mugi kasih condong. Cak, suwun ya. Ya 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 ya. Suwun ya. Oh, brit kon iki. Ini itu temen. Hebat. Suwun ya. Ya. Ojo. Mas amplop lo piro? Amplop memang bu. Tak turun tak itu. Aduh, ana reco kok ngrangsang ambek dhuwit. Kon ku joki congok. 7.000 gawe matamu ah. Hari iki goblok hari iki. Mbasi 7.000 engko nek tambah akeh. Lho, ditambah iki. Engko jelas duwe tambah akeh. Kon ketara langganane iku mau kon. Sing penting ku tambah akeh duwe lapo kon kok iso. Yo kaitan titik berakit-rakit ke hulu ngene kok lho. 7.000 delon dhisik targeten. Lha tok lho tak target arek nyene kaya ngono. Amit-amit abang bagi lanang wedok. Apa iku? Lho. Oh, kaya Loh. Aduh, kok lang rene arek iki langan aduh. Aduh. Ono kok. Lah, loh. Aduh iki berbahaya iki. Aduh. Kamu kok sore ya, kamu kok terus saya sok menggok ya. Aduh. Loh. Loh, lah kok menggok loh. Loh. Aduh, kok awak gendeng. Aduh. Lama-lama aku. Apa tinggal? Sam. Iki wong semleng, Sam. Sam. Aduh, dikira nyemong sampel tau. Sam. Sam, aku tinggi Sam. Sam, aku tinggi Sam. Sam, kabut mana di Sam? Sam, aku tinggi mana Sam? Sam, aduh, Sam. Sam, rambut pernah di Sam. Aku dikecurut. Sam, suruh kuntai Sam. Aduh. Sam, tolong Sam. Weh, nono kuntai ini pakai nono kuntai. Apa cecok? Apa cecok?
gendeng ae kok. Gendeng sapa? Apa? Cocok tuh bosok dicumeti mercin. Pecon. Kok mikirane kon? Aku wedi ambek wong gendenge wedi aku iku. Kon iku calo tapi gak jelas mbok tinggal. Aku wedi arek tinggal melayu. Oh, ana arsip. Offset. Sik, duwe nanti duwe, Mang. Duwe apa? Duwe sing mbok gawa kene mal. Go matamu digowong gendeng iku lho. Lho lah ki apa lah gak susah dem-deman iki lah. Cuman apa? Rasa. Nggih, Pak, wonten apa, Pak? Enak ndi kon prei gak nyambut gawe ngene apa tak lapurno polisi? Lho, Apa? Apa? Ditakoni kok nyambut gawe ngene apa dilapor polisi? Lah ya apa? Lho, Ambekan kon manggon kene iki izin sapa? Izin sapa? mboten wonten. Di sawang Pak Lurah iku lho aku dikon rene ngandani awakmu. Nggih, wonten apa? Kon iki jenenge mbujuki wong sing mbok dadekno reca iki Darmanto. Iki otak. Kula niki mek kepengin nyambut Kok tak, gawe, Pak. Iku jenenge gak halal. Kula kate budal kaji diketadekno reca, Pak. Kaji apa? Kaji dar. Nyambut gawe ngene iki ngapusi wong, so. Ngoten apa? Nek gak trimo kon dilaporno polisi, kon wong loro kenek dihukum. Termasuk pelanggaran ngeten iki. Yo pelanggaran, ya termasuk kon iki penipuan. Kebutuhan kata, Pak. Masih pun kebutuhan akeh. Ojo ngene carane nyambut gawe sing halal. Ngoten, Pak nggih. Kowe tak sepuro. Nggih, Gak nggih. tak lapurno. Kula ngapunten. Ya, Tapi sepuro. lerenono ojo nyambut gawe ngene, Nggih. ojo ngapusi wong. Kon yo yo. Nggih, Kula tobat niki pun. Tobat ya, Nggih. Tobat, tobat. Pak. Ayo nanggone Abah Supardi. Wonten apa, Pak? Iki ulang tahun putrane karo sedekah desa. Nggih. Nanggap Ludruk Budi Wijaya. Oh, Wah, nggih. jelas apik iki. Bengi iki digawekno lakon apik. Napa, Pak? Napa lakon? Lakone pahlawan Sawung Galing bersama Ludruk Budi Wijaya.